Primen Bluluk Lamongan nggih. Pak Pri, wonten Juruk Bluluk Lamongan sudah dalu. Juruk hadir. Pak Sihar, wonten Gedung Lele, Gedung Adu Bojonegoro. Sebentar paling ke Pak Sihar, wonten Gedung Lele, Gedung Adu Bojonegoro, Gedung Dalu, Gemer Saniun. Saben ketemu sliramu Kenapa Dik? batin iki anane tansah rengu Ngapusi rasa tresno kang tak adem sarwa mikir hati tak bisa jenjang kaya ora bisa loncati saben wanci tansah anggodo hati nanging aku wedi bloko bungkasane temahan loro tresno nono najan ada yen kadolo nanging daken sajroning atiku. oh iya Gono nanjang tresno iki Dik. iya mas Wis kinodra sadermi lampahi pulau sawah sapa ngendut beh Allah datang wong atiku wis kepilut saibe bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu gendong cah ayu jenengmu sapa paiten mas pimae sliramu dawara sembadra lilan nono aku ngemis tresna wong ayu lapa muda leganono nepi kula mas jawab ya nduk musti kolaras diri saejo sampun tengu piye ditinggal wong lanang tobat kula niki sik rondo kandungan enak paling sampun pisah ranjang nanging durung pegatan ya ampun kurang ajar jo bojo mokowi duwe bojo ayu
nek bengi jarang diladeni aduh dik nanging kowe rada gantongan aku sabar ngenteni lirane pegatan tresno mas arbos tau iki kulino tambah suwe mas aku kok tambah tresno suwe ya disita karo negara apa dik kono longso Baget tresna lawase seminggu lagi seminggu nek 3 wulan disita negara yen pengira bisa turun paling iki cuti kok jaba aku tansah kelingan sliramu bujuk tenan bujuk aduh kemas ngeciwani lahir batin tresnaku kang suci iki temen iki jelas iki tenan iki tresna tulus jroning ati babareng tumekaning pati yen kowe ora percaya yo bedelan atiku sajan done dodo aku sumpah gak suloyo wati bendune kang maha kuwasa aduh kemas kang tresnanku mbak aja sliramu nyiksa batin tobat kudu tak tangisi aku lagi iki aku tanasa setya setuhu ya wis ayo balenan ayo balenan ya Dik ya sumanding sliramu ya ayo balenan aja kondo bos wis lali-lali malah tansaya kelingan nganti tekan besok kapan ngonku kangen nyiksa ning atiku apa
cita ngendi pilihanmu pilih prawan apa rondo ikhlas aku lillah saiki hawa kowe ngerti mas tresnamu tresna imitasi janjimu kaya manganan esok satu
berkasih anak mengagone solae aseme ora digawe-gawe suara lan sakae kawase sabar asmara tanpa kembo saya ndra ipa-ipa tak gitu sing becik rayu nanging asa agawe rahayu Pegat Trisno Rengu tembakakan tetap kelantaran kepanjenengan Bopo Asma nggih Bos Asma so Ibu Selani sing dalu semangat bot nggih Pak Roto iki wonten sumangga tandha mula kedhang panjenengan pas buka kesukaanku cak nggih Pak Roto sumangga tandha mula kedhang adem Pak Sofyan turu kelilir kok Mas oke yen kowe ora percaya bedelanan teko jroning jojok aku sumpah rasulaya lagi pendune kang maha kuwasa aduh Kang Mas bebujang
kaya ngenteni memambane singolake dadine arep taranding kaya dicuwing wakatane kontrak katring Prasetnya ku nang laporan katresnan ora mikir bebrayan Balenjone aku wis kadung kasluruh hatiku mung panas aku titip sayang tresno kumring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancenes ora ngerti satenane aku mung pangsa setya ngenteni baline endah manis semu nimat tembang kangen iki wujud katresnanku iya arep remu sarep Mbak aku tulung ana Mbak tulung apa Rek? aku tuh berlondo Mbak lalondo lho persis Mas Rudi Peladang lah kok gue bolong wakeh Mbak penuh kilane nek nyuwuk aku lak mati to Mbak lho kok piye Mbak masa Mbak yo disebuli Iya, sebelum timbang aku disebul tak nyebul Mbak Mbak apa? sewek penuh kalau salin to Mbak paling delewer ku lho Iya. ya lah nguyah ki yo mbek dodok Simbok ngompol Rek. lah yo ono yo ngadeg to Mbak ayo Mbak ayo Mbak Ayo Rek. ayo sor gedang Mbak golek mbok poti gedang yo bangsa wetan tetap bergoyang polo yo terima kasih Bos Asro Jaman kono kaya kotrek nalikane wong Jawa dijajah Belanda ana jagoan bela rakyat bela bangsa jeneng Sarip ing desa tanpa usah lurah gedangan kok dadi londo blekonan ngantek londo tindake sakmenang-menang nagih pajak bae sarep pikapuke sarep
ora trimo lurah gedangan dipateni etan kali jagoane paiti gosir dokar burohe abaci kulon kali sarip jagoan sakti koso bebuyutan paiti dijak dodo kopi yen sarep kemane pancen maling neng hasile diwene ifak ngara miskin aja ditiru iki sandiwara gunung ceritane londrong ya sarip tambah osot sajake katentremong enten apa niku dene sampun dangu dikokok ngaten sakniki jare benten napa pancen sampun apa ya titi jodoni bebasan saumpama kaya ngaten ini kumamange singolan tiatine rantang-ranting kaya dijejuing wakasane kontrak antering lekan aku bener tresnan ora mikir bebrayan iya balik jarak aku wis kadung ngasur atiku mong tan sarangu umpama aku ra wedi dosa apa Dek? lara iki tak bales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku
kowe gandeng wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih wanita liya yo yo kono blenger gelek neh apa ora eling nalika semono belas gak eling susah seneng bareng kabeh dilakoni eling Cak Sukri apa dek mbok yo kowe eling ketabrak buk iki eling yo priya ya eling ya yo kowe priya gak eling ketabrak Rustiana matuwaya toyo janji tresnamu ora ono liyane nyatane kowe ninggal nangge aku do Gusti kuwatno atiku gak kuwati Duh Gusti kuwatno hatiku kadare kita Roboyo Cih, gede latar panjenengan Mas Tejo ayah desa yang bakal wonten London. Nah, Mas kuwon mbek mergawe aku yo ya delok live streaming ya Mas. Ya kangge Panglipur. Spesial balik Mas Tejo yang ada di London, mat siang nek kono nek kene mat malam Imat Terbandur yang wonten London, mat menonton live streaming. Yang ada di Hongkong juga tidak ketinggalan. Siapa Mas? Selamat nonton ya. Support Saudara saya spesial yang ada di Hongkong ya. Oke. Kanggo hiburan ya. Mas Tejo karo sing nongkong dulure Mas Rudi Pelandang. Apa Rostiana apa kowe tresna tenan lekre Rostiana piye kasampe tresna kudu nyo akhirat awas nek turu ngipi lho yen makana kasampe ya piye Rostiana aku meling aja nganti lali meleng apa oh inte tak ganti dan ganjakno cah ayu so tekan beruntung lo ansip menengin amarku dina siji sama ora walu tapi wah inte piye kasampe apa mongko wiwalikmu Nyamang kowe kasampe aja nganti keliru ya inte bakal
dhewe atune gak dari mana Kacaku kok sedomah. datangnya cinta tadi dari mata turun ke hati. oh iya Di gunung di sana gunung letter tengah-tengah bunga melati. sing cantik kanca-kancaku gak kae Sini bingung, di sana juga bingung. jaga Memikirkan si jantung hati. oh iya ya iya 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 Kaya ngene rasane tempe. Kaya kendang gak tempe asli rawon. ya ya iya yo Kaya Kaya apa, ngene maneh? rakasane wong nyambut gawe. Kaya wayah digawe lakon. manuk blekok nyucuk yuyu iwak lele padha wedi bojo mlerok wong ayu muda gawe rusake ati dasar nyoto wira kamu ati kurut sak tinggal dandanono piye akalmu waton guyub rukun sak keluarga Dinda Sari Payung Agung Balban tetap di jalur yang sama. Kini kalau terangkan banyak bos Asma, so Ibu Selani, Ibu tekan Ruben, Mas Gadi, Cak Mat, Cak Sim, gitu. Uki Palapa yang terangkan, Makaryo, sepisan malih. Kini kalau terbantu pun bos Asma, Mas Gadi, Cak Sim. Mas Palapa, matur nuwun. Jetno kanggo cetak jiwa. Wong menawi ira mati lan lapun nagara witing apa kelapa kang masih
kekasihku tercinta maka jembar payung aku iki nyata payung berjajet ngadil kang tegar datang merawang takon dinasti dinasti bakal tekan atau tekan tutup hati baca ketitik kang olah ketara sandal yeni senang sandal yeni senang bakar jembar payung aku iki apa payung mring jojak ing atil tanah bakar memang rawa sapa tekan dinasti bakal tekan antuk teges kang nunduk hati kang bocek titik kang olong ketarok janja loa yuning serenong janda loa yuning serenong aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek pangan apa dia duit sing alang aton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban mending tambah lambung sok ngono lho kene Pak Asro rezekine untung-untungan belum nambah lambung sok wae serapan ya nasib tadi apik duit kantongan wayah habas wetengku krasa kroncongan mak jedor mak jedor mak jedor dar ono ban pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor mak jedor mak jedor numpuk oh bos Asroyo rezekine tumpuk oh cacing begini ya tumpuk oh makanan rezekine
tumpuk Owe pajake rezekine tumpuk Owe sing delok rezekine tumpuk Owe undangane rezekine tumpuk Owe setuaya rezekine tumpuk Monggo lirik Mas Gunawan. nggih kangge Desi bangsa wetan sing rumangsa duwe jeneng Desi itu saking Mas Hadi koordinator Margo Laras. Desi bangsa wetan lho ya wis turu nggih sebentar oleh Desi bangsa wetan alah meng-request gulu pedot ana tenan iki Desi si bangsa tinggali hati kau mulai nalamongan Desi bangsa tiga Mas Hadi no lamongan aku bisa gendul ya Damapan lungguh emang lungguh adhep karo silong kadung niki piye akeli tiada Nabi Rostiana dhewe ya tuwake diombe bebarengan wae ngombe tuwak koyone lakak akewe maremi anak nanging ojo lali karo kaluwargane kae lode ya jan tuake wis teko mapan lungguh madhep karo silong cedhake diadhep dhewe-dhewe yen toake diombe barengan wae padha dipangan kita boleh panjanyata pinuju ngombe toa guyun ning laka-laka agawe mareme sana nanging aja lali marang keluargane aku iki jadi
bos talo iki uripe mas ya cek untung-untungan nasib yen apik duit kantongan wanya apes wetengku krasa kroncongan Mbak Jedor Mbak Jedor Mbak Jedor Dor ono baca wah iki mesti rezeki teko Mbak Jedor Mbak Jedor Mbak Jedor Dor Bapak zaman si esok tukang tambal bane yo tumpuk sing tambal ban si tumpuk tukang tambal bane si tumpuk mergo jeng esok dokok tambah tumpuk ya ampun tukang tambal pok tukang tambal batu pok tukang tambal batu pok tukang tambal batu pok dudu watu yang cili arane pasir ayo sir watu kambang kali ono ing pinggir kontingir baru ketemu awakku langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelopo kuwi arane keluku tak sigari diporo dadi pitu sak bandino isun gak bisa turu semari kodong sing ana watu arem-arem bakar gedang sampai turu awakku terus mikiri oh ya gedang raja sak tundun dipangan codot timbang urung alu wong gulune pedhot gedung sawi naiki ora klopo oh ati iki esune mung kanggo riko atuh cik atuh mas atuh cik gedang ijo sak tundun diperedeli yen gak percaya badan dudukku iki aduh waktu sekili arane pasir waktu kandang kali Ayo, ono Dul. ing pinggir ayo dul lagi ketemu aku kok terus nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelapa kuwi arane keluku dul dul disigari diporo dadi pitu telanjis sak bendino isun gak bisa turu mariko sing ora kemetu arem-arem bakar gendang aku geni sampai guru awakku iki mikiri oh ya gedang raja sak tundun karep papat timbang urung alu wong ditinggal minggat gedung sawi nae ora apa-apa atuh cik atuh masati Oh, Dik. estune mung kanggo riko gedang itu dipradali yen gak percaya badan dodokku iki oh enak tenan ayo Cik, masih di jalur yang sama ya. New Margo Laras juga Riwi Jaya Arposta Multimedia arek bangsa wetan lo iki
ora kerasan Gak kerasan gile ade tak gawa ya apa? kaluyuran anggolek ising tak sayang Nanti Restiana masjid mobeng mitranggonku goleki ora krasa Rasa esuk awan nganti bengi tobat man yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning ngepak kekencangan nak ritik suka kadoan sarabi ngoceh dheweke ngelen penclokan Wela kae tak suwon Bakjo ece Podang kuning Agawe pikirku posing Celeret ireng Tak sawang tambah manise Bobongnya yen lakon nyanding lirane bakal yo wis uga kiwang liya aku ora satu gobang yen Restiana gampang wi andutut ati keparanan Masa zaman kuno nalikane wong Jawa dijajah landhep ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip sebelas tanduk iki dadi londo langkonan ngape londo tendake sak menang menang nanging pancet bae Sarep dikepungi Sarip ora trimo lurang gadangan dipateni etan kali lili Sarip baik dijaga sakti go serdukar buroe Abah Haji kulon kali lili Sarip jagoan sakti mosok bebuyutan Restiana dijak adol kopi atuh di yen Sarip apa mbok gaweane pancen malih orone malih to mbok ya oleh teman gue melu hasilé ati jalukin malih dimeneng dipangarep ora mbok ati baru hati lho ngajak teteru
lunga critane legrek ya sare tambah asa padahal esuk mulih bengi wayah jam 7 isih tuh perang tangi belanjane wong wadon ora ngopeni yen wong wedok kandha omali ngayeng rasane kunepe waktu yen judi ngono mas Yo Dik. rangane negara nyambut gawe ora ana buktine omongane manis mas Yo. ora ana nyatane Rempi yen kalah sirahe bingungi Jaki duit emek ngrasati Dadu yen karas sirahe ngelu Jamaah tokel arep Yo ora ditakeno ben itu wae ngayange Mau terus dianam rasane wong rumah tangga Hancur Yen mau judi ngono nyambut gawe semut dalane ayo gotong royong bebarengan sak keluargane Wong Lewong tobati agi-agi orang-orang Lewong tobati agi-agi orang-orang masih bersama Iya dilanjut nyu terus nyu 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 nyusane kancane nyu lunyu lunyu kawitanmu ya ora lunyu bocah-bocah liwat kabeh dadi karek lunyune nyu marga laras Sriwijaya Arwosta Mas Aryo Sing cerit cerit Bangsa wetan lo iki Mangati Gresik Jawa Timur Indonesia Raya Godho ati Nah, coba. rindu
rapet. Leroya isekoro Yakin balik aneh kok segoro. Jatana bisa loloke atimu Suwengan go ngenteni. Ngenteni sapa? Lewateng iku kang atur jambi. Dan yo ati sawiji lho terus dianang. Akan abot tak lapai yo. Sabtu pendeta ratu Pendeta ratu sapa? Jabri. Datyan sisianku Kencang, sisi tok gede tok cilik kok sisian. Mugi Gusti lilane tresnaku mati tombo ati iku limo samarane kabeh pisan maca Al-Qur'an kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu angkat saleh kumpulono kaping papat weteng kutha ingkang luwih kaping lima liker wengi ingkang sungih salah sawijine sapa bisa ngelakoni Isa Allah Gusti Allah ngijak Tangga adem iku lima jalan lalu Par Al-Quran angan-angan tak mana ada Tangga mesti anak kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu angkat saleh kumpulono kaping papat
kaget tak demek lah kok anake sak kandang demek tok aku pancen aku wis rondo mulane rondo enom anakku limo pokoke jembar nanging aku sing bisa diwolak balik kaya goreng telo jadi sapi mana larang regane dol mas rubo sastra anak limo beda bapake sapi mana larang regane cakri iya anak limo beda bapake orong-orong kurang gede ilangene wong dayap dadaluk penting boke akeh tinggalan kong angke orong-orong nek durung duwe ilangene wong larung duwe kok tapi mana regane jare boke akeh warisane eling jaman samono ya Dik wayah kawin nang kebal-balan Mas Gunawan kamu katayupan kok rame tenan nganti sing delok akeh sing pingsan amplop akeh tenan entuk duit juta-jutaan oh ya nyanti sang rakondangan sampai tiba jengkelangan perawan rondo padha wae cakri saiki perawan pena rodone Dik oh ya kok perawan wis rapate payu sing penting rondo